hati. Toko aku kaya mapan ana jagate impen. Aku mapan oleh wujuding pulau cilik ana tengah samudra ing ngasrine kaya ngene. Panggonan iki nyenengke, perbawane nentremke ati. Wah. Iki ana bocah bajak. Mapan ana ing kene, kowe kuwi sapa? Werku Dara. Bagya saprapta kita ana ngarsa ulun kene. Cuman toko dene kowe mung derajate bocah wani nyebut aku. Tanpa ngaku sebutan ngaku tonto kromo kowe wis sapa lan kowe wis ngerti lawan aku ulun iki Jawata dene bebisik ulun Bathara Dewa Ruci ya Ruci Bathara Bathara Ruci kuwi anake sapa ulun iki ora kayugakake lan ora angyugakake kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita. Ya pancen kowe kuwi dewa, mesine awas paningalmu. Bahwa aku jaluk titikan. Yen kowe bisa nyebut alurane kang nurunake aku gelem aku yen kowe kuwi dewa. Ya to. Ulun kang mituruti panuwun kita, jeneng kita kuwi mono anak Prabu Pandu kang panenggak patutan lawan Dewi Kunti. Kadang kita kabeh kuwi para Pandhawa. Ya kuwi Punta Dewa jeneng kita Nuli Harjuna banjur Nakula Sadewa kang mijil saka Dewi Madrim ya mengkono apa ora ya dene Pandhawa ngatuwa kita kuwi anak Abiyasa Abiyasa anak Kalasara Kalasara anak Sakri Sakri anak Sekutrem Sekutrem anak Manumayasa Manumayasa anak Parikenan Parikenan anak Bermani Bermani anak Bromo, Bromo anak Bathara Guru. Ya ngono apa ora? Wah, bener kabeh. Saiki aku gelem aku yen kahananmu tunggal jati ning kelawan karan kahanan karo aku. Lan aku bakal nyembah duduk karo kowe. Nanging aku njaluk titikan, matur kowe bisa batang apa gelune werku durung tekan kene. Lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetho ngendi lan ngendi kendhak upaya ulun mung tansah ijabayo apa kang dadi panyuwun kita ing purwane ana saluka kang surasane mengkene aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan aja menganggo yen durung weruh werdine kang den anggo aja lelungan yen durung pernah papane kang den tuju aja manembah yen durung pono papane kang sinembah ya kanthi wewatur saluka maungkir ulun benerake marang lekas kita nggon kita kesusu nindakake samubarang gawe luwih-luwih ing bab dunung ing panembah kita tindingi kang kanthi permono luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget banjur kewajiban ulun hambatang sedya kita teka ning kene yaiku ngestokake parintahing guru kita Dah Nyuwang Durna kinen ngupaya tirta pawitra mandhing suci dene nganti kita rewangi mandhing samudra sabab nggon kita bakalan entuk pejangan kawruh kasampurnan ruhaniro nggih Durna kuwi ora kliru pancen ing kene papaning kawruh kasampurnan ya mung ulun Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardika Ngrat ingkang bakal ambabar kawruh kasampurnan marang jeneng kita Kulub Bratasena. Oh,
Kulun mboten dinten bilih paduka dumenging kiblat kekayuan kula ing wekdal punika. Ing mriku kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk dhateng paduka Kulun Nuruci Banoro. Yo ngir ulun napa lan ruhananira kulun. Mula guru nira mundhut tirta pawitra minangka pitukaning ilmu kasampurnan iku bener sabab tirta pawitra iku tegese banyu penguripan kang linuwih dene mahning suci iku tegese ning lan resik dadi kawruh kasampurnan mau mung bisa ditampa jalma kang uripe tansah gegulak luhuring jiwa kang sarta suci ning bebudhen. Yen nganti ilmu mau tinampa dening sadengah menungso mongko asor jiwane lan letek bebudene netepi tembung muspro tanpa guna malah bisa uga salah kedaden wong mau ora bakal nemu kasampurnan nanging malah lebur tanpa dadi dene luwih cetane sira manjing ana go garbaning sun supaya enggal ketemu lawan kang sira upaya ulun menapa iki kelampan. Kulo manjing wonten ing garba paduka. Jer paduka namung alit dene kulo kira wateng. Perkutoro gedhendi sira kelawan jagat. Senadyan jagat saisine kabeh wis kawengku dening ulun. Lajeng margi pundi kekedah kulo ambah ulun. Mlebu liwat karena ulun ingkang sisih tengen iki nggih. Kita bakal ulun jateni apa ingkang kita upadi. Siro dulu kula badhe papan wonten papan jembar ingkang tanpa pagut iwak kula boten saged punika kiblat maracaba Hangestya meninging Pancandriya sarta Hangestya marang panjenengan ulun nggih ulun sasampunipun kula Hangesti dhateng jengandika kulun Sang Ruci Bathara kulo sabut kono dunenging kiblat iwah kulo sumerep warni wolu inggih menika Obro Markoto putra Dento tawon Gugumala Cahya Maya Rena Muncar Daru Maya Adi Rembulan Dadari miwah Kartika Abiyur rupan wolu mau sejatine sifat kang linuwih dene wolu mau pinerang dadi loro ing papat marang dat sifat asma apengal dene ing papat manjing dadi hawa nepsu patang perkara yaiku abang, ireng, kuning, lan putih. Abang marang drengki srei, ireng kuwi hawa nepsu ning raga kaya ta dahar, bedaharan lan sak piturute. Dene kuning demen ngurupi laku cidro saka karme milih doyan nerubo. Dene putih kuwi demen teteki murih suci, demen narima murih sampurna. Mok perkoso lumuk pakumpulan jalaran wedi marang pegawean trimo budu waton ngaso anane amung meneng ngengleng mulo tansah
dimungsuhi dening kang abang ireng lan kuning. Werkudara, wong urip kuwi luwih ewuh lamun to ngelingi marang pratilane ngati kang papat mau sabab orangan tepi ya luput dene yen tongan tepi ya durung karuan. Mula yen kepingin wening kudu bisa misahake hawa. Ulun. Lajeng kula badhe nyurpriksa ingkang sinebat ajining ilmu lan suruping penemu menika menapa. Menawa sira nyuwun keterangan ajining ilmu, ngelmu iku angel yen wis ketemu. Nanging kosok baline kudu tansah ngelingi marang pepacuh sarta ora kena nerak marang angger-angger. Apa dene kudu netepi idep madep tetep mantep. Idep kudu sinartan manembah marang kang gawe jagat, wondene madep meper hawa nepsu karep ben iso wening. Sabanjure tetep aja kleru marang penggawe dudu. Dimene darbi budi rahayu amarga yen nganti milik ora wuruk dilaeni. Wondene mantep kudu nglakoni lan setya, sedya awit, sedya kang meh panarima iku mobah musik ing menungso amung sak dermo kawula namung semende dateng kersaning wang sukmo tegese mesthekake barang kang durung kasat mitra kuwi bakal kesiku dening Gusti. Mengkono kula mungguh manjinge ngelmu wondene surupe ngelmu ya kuwi setya legawa sabar narima bir budi bawa leksana setya legawa aja sugih sujana lan lila ing donya ikhlas marang pati pamriya dimen rahayu nandura kelakuan becik lan suci tepo-tepo marang sak padha-padha sabar narima tegese sabar den saronta ing tekatira yen to kadukanan dening sukma kudu narima lan rumangsa dene narima yaiku tansah ngenteni sing wang sukma awit ing tekad usago nglakoni bejo cilaka lara kepenak pinter bodho pening lan kodhek urip lan mati. Berbudi tegese demen tutur becik, demen madhangake wong kang peteng pikire sarta tetulung marang wong kang kataman ribet. Wondene bawa leksana kang gedhe hambeke sarta kang luwih budine aja nista lan kang bisa cukup pamikire kudu mulat awas lan uga tansah naliti mranata basa tanduking karti sampeka dene sirikane yen dusta candolo nganiyoyo marang sak podo-podo. Lajeng sangkan paraning dumadi ning titah menika kados pundi? Dene sangkan paraning dumadi menungso, menungso iku saka peparinging Gusti. Bapa lan ibu Gusti maringi cacah songo yaiku kang wujud kanca indriya. Dene kang papat kasebut cipta rasa budi lan karsa. Dene bapa maringi cacah papat turta sarwa kasar wujud balung kulit otot lan daging dene ibu maringi cacah papat sarwa alus wujud getih sungsum jeruan lan otak kulup peparingi bapa lan ibu mau bisa ngrembaka lan bisa urip lamun kaparingan sukma wondene sukma mau ingkang kagungan ingkang akarya luka Werkudara kabeh piulang ulun iki mau dadi ngelmu nyata ing reh kasampurnan iya ing aran Tirta Purwita Mahning Suci ya Tirta Purwita Suci kulub tumuli dina samengko Gandeng Uspana mbon kita nampa kelawan apa kang dadi sedya kita lan ulun wis paring sakabeh ngelmu ingkang kita butuhake lan kita gayuh moro gagi kulub metu saka guwa garbaning sun. Ulun kula sampun ketinggal jenak miwah kula sampun raosaken sekeca mapan wonten ing mriki kula boten badhe wangsul wonten ing alam padhang miwah kula boten badhe wangsul wonten ing janaluka Werkudara yen to kan kaya mengkono kang dadi gegayuhan kita sayekti kita nyulayani kelawan uriping Wang Mahanasa ing separing urip kelawan jeneng kita kewajiban kita ya kuwi wujuding satriya mongko kewajiban kita durung sampurna sarta durung rampung nggon kita bakal nentremke jagat sawigung
Mula Werkudara kita metu saka gua garbaning ulun, ulun bakal sak jarwa kelawan jeneng kita nggir. Kita begawan Durna ingkang bakalan berpati semusul kelawan kita ana ing telenging samudra sartane kabeh sedulur kita papat cacah ingkang padha bingung krana kita manjing telenging samudra Werkudara gage balya marang jagat sampurnakno kewajiban kita minangka dadi satriyaning praja memayu hayuning jagat sawigunggir Bratasena.